Ayo co sowang-sowang neng Ponorogo. Yo. Ucap kacarita tunggal papaning seje caritane sinten to ingkang mijil wonten ing sastra Magelang Agung. Warnane patih bujanggana ya patih bujanggana. Warung dalem praja antarané ya Ponorogo ing samangke. Paduka saraya Sang Prabu Anangrama Sawardana Raja Mudha ing praja antarané Ponorogo. Yo. Kinen numawat ing praja kadiri ngayonaken Dewi Sangga Langit pedhaton ing praja kadiri kinarya garwa praweswati Sang Prabu Anangrama Sawardana Raja Mudha. Raja Sekti Mandraguna tansah tantu mawa saluwiring bedhapa lan jas papan paluning pandhe sisaning Gurindra perintane kikir nalika samono Sang Prabu Anangrama Sawardana gandrung kapiramu lan kaendaning Dewi Sangga Langit ingkang mijil wonten ing sasana Magelang patih bujangga anaya patih bujanggana. Dasar satria Sakti Mandraguna satria Jayeng Palugon ora mung kalamun pinitados dening Prabu Klana Sawardana dados jutaning praja nalika samra kadherekaken tumengga nganayuda kang hangat dening cengkaring patih bujanggana ya patih bujanggana. Dasar satria Jayeng Palugon satria Sekti Mandraguna nalika samna-samna lagi ridane kaprajuritan wonten madyaning pawarga Mahewu adya bala kang wis kakandhi lumate praja kadiri. Derek kejeng karing patih bujanggana ya patih bujanggana di
Yuk. Ah. Hey. Oh ya. Hey. Oh. Ayo, pas, lo, yuk, cahyo budaya pancen oye, yuk, ya, lo, oh ya, ya, lo. Good. Ayo le padha gegojekan sawetara. Mas. Bocah. Os. Wah. Ayo, pas. Waduh. Ayo ngono, Cong. Sing padha adu surasa. Oh ya. Yok. Yêu là Đà Lạt bus. No. Iya. Bus là. Yêu. Oh ya. Bos. Bơi. Oh oh ya.
Ayo le padha kegojekan sawetara. Iyo. Sinambi kranti tengara bendhe budhaling wadya. Yos. Iyo. Lho. Baca iya lo iyo ya baca Yo budaya pas ya padha kegojekan cok aduh to sing palung jo mepreting kulit pas iya aduh Sempret kempong mukung penang reok ketipong imbel penang loro selendro salempret belok jaran kepang nyongklang maraing iden macan mangat megap ujang-gano kalias kiprah wocon dongka gunan derek tanggung kenya mesangkrah wonten ing tebis wiring praja Kadiri wonten telenging nadyaning wana lirboyo wana las lir gedhe pepaya pagew adadak asar praptanya wadya bala lundaya kang dipun tetungguling patih singa gumbadya wantih Indrakala sigrana miswentes kanan kiriripun Bejel saking rombolan pating calon kot warane angka kiri sekang sambil sinebapa kagiat risang tambiraku ya
ojlek iblis laknat lekethek jagat sokartane bumi masuk maning jalanan kok anasa manawasa tumurun nang jurang terbes kang ripandel bebondotan kasrimpet panjalin caci mangkono lampah ira sang singa kumbang sang saya sangkot gumrakut sagung ngeprojanmu patihan tantosi serana larut katempu ing koro boten ngomongaken madya bala janma manungsa Jipun senajan ayo satu buron warna satu galakan sama sabian tolak kasing patih singa kumbangnya matih hider kala ana barisaning para rewanda ya wanara ya kethek ya munyuk ya bedes iki bedes ireng lutuk waspadake medun ati-ati alon-alon waton kelakon as lo iki ya anak kucing yo perang tanding wajo ludaya lan wajo bantarangin perang bubuh samya nunggal satya arsa lomat brojo kadiriang aryaken dewi sok balangit kinaryo karwo prameswari ratu ning dewe as
jagat dewa Bathara ya jagat mangestu kara ora kena dekae becik parat. Iya. Caritane wayang Jawi Lalo lalo Raja Girengku di Raja Tembok Rawono Raja Rane Ladala gawe geger nyolong Sinta lalo anu mana cancut tumandang kalau kau wis dadi Ambok Surakarta Jayawarta ombok gede jrone Prabu Krana Sewantana Raja Agung ing Bantarawit rasa lamar sanja ayo lepone patah Sakti Matra tanding ira angeki yo dalah duduk karepe iki parat saya manengah laku jantrane Wadyabala ludaya lan Wadyabala Bantarangit saya ora kena dinendung waduh sing manggo
Ugi kang wonten ngajenge kendang rodok pinggir. As Cahyo Budaya. La la la. Anjas morori mami Mas Sing nang isor panggung adik-adik padha metu ya. Iya, iya. Panggungnya penuh. Mas Panitia Sing nang isor panggung. panggungnya yo yo. Pelaturi mental mawon. Lalelo. Ane kutha Purba lingga perang tanding guru Bisma Ambok Surakarta Jayakarta Jaya Tilaga. Turaka Jaya Budaya. Sepi sajroning uripku sawise sliramu ninggalku apa sira ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rena langeni moga-moga Gusti ijabahi sekabenan gonmu bali bisa kumpul kaya doeni taun ana windan ana tak enteni ning pucuke tresno balon
Apa pul? SMS ae. SMS ae genah. To Mas. Apa amung rasa kangen Iya, Jalane Mas. angel-angel. Kayak ana dalan nih Mas. Iya, lah dalan. Dek, sing menek sound system medun lah dalah ceblok to. Aja menek salon.
kangen kangen marang sliramu Kang Mas Aura B apa pul apa C apa kuwi pul SMS ae pul bosok ora gunae to Parno ta kok Parno to Cibul Purno Reno-reno critane ora nyawang sapa sira yen pancen lagi dicoba joke bondo salah obat ilang muspro kaya cerita uripe Kang Parno Lodaya langit mandung Sukumara krasa suwung tambah longso bojo lembu pamilungo dan saya abot sanggane nyawang ana loro ditinggal ibune diarep baline muga bisa kumpul kaya biyene nanging nasibe Kang Parno kinarise pancen beda bojo sing maune tresno kepencut karo wong liya ning pengadilan sidang ping 9 Cibul Pegatan ayo Mas nyuwun kesadarane mbok rada mundur Reno-reno critane ora nyawang sapa sira yen pancen lagi dicoba suke bondo salah obat ilang muspro kaya cerita uripe Kang Parno Lodaya langit mandung Sukumara krasa suwung tambah longso bojo lembu pamilungo tansaya abot sanggane yengane loro ditinggal ibune diarep baline muga bisa kumpul kaya biyen-biyene nanging nasibe Kang Parno kinarise pancen beda bojo sing maune tresno kepencut karo wong liya ning pengadilan
panggenan Nyuwun sewu Kang Mas. Penontonnya lagi muter nggih. Nyuwun sewu sepinjamane nyuwun sewu. Nyuwun kesadaranipun. Mas-mas ingkang wonten ajeng kalangan lagi muter mawon. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu. Kagem mas-mase wonten kalangan radi mundur mawon. Masih nyuwun sewu Mas nggih. Sang saged menghibur radi mundur mawon. Aduh nyawa
nandang buyung apa pancen tega beda pali Demat Tempur Kadang Sutresno ingkang wonten ngajeng monggo mundur kalangane kencenge kendang monggo minggir penjalo apa bul Feb nyuwun apa ayo sik nyalo apa bul halo bul paling cakep paling ganteng apa yang oi beda pali Demat Tempat pas ingkang wonten ngajeng kendang rada minggir kanan kiri geser yo ayo rada kanan kiri lah yo geser pul menanti abang pulang wajahmu kusut dan kusam bajuku tak ganti pula ingat tiada cerita ku tahu abang lelah sebentar lagi dari pagi sampai malam hari istrimu yang setia menyeduhkan kopi dari panas sampai dingin lagi aku pun tak mengapa asalkan jangan lupa minumlah setangguh saja kasihku paling cakep paling ganteng bagai tetes air hujan membasahi hati ini yang merana kesepian ku tahu abang lelah bekerja sehari dari pagi sampai malam hari istrimu yang setia menyeduhkan kopi
aku yang paling memble bagai tetes air hujan membasahi hati ini yang merana kesepian. Ayo gerbul para kekis rasa kanthi paling bangun nemu dewe dewe iyo aus nyuwun tambang idi pangestu mugi sagung para putra tansah awas ing sambi kala aku ras sayo udayo iya pas lo iya wah go iya waduh umbar lantar manas ke hati najan mansal polo tresnane lutur angan jati tiwas anda dowo loro kambang kumambang waspaku mijil mas nakang kuwasa trima pandume